ngrungokke bawamu ki. Saman biyen ate tak jak pentas ning Bujo ya. Nggih, dereng ate to. Sik cilik ya. Oh, tasih ali. Coba gawe mix sing penak, mikir sing penak dipilih sing suarane iki cemengkling ngono. Ya. Nggih, cek sampun. Heeh, ya wis Nggih, wilujeng dalu Rama. Wilujeng dalu nok, piye kabarmu? Sehat ya, Cah? Alhamdulillah sehat Rama. Iya. Panjenengan dos pundi? Aku ki ora mesti kok aku. Sehat ki nonton karo situasi karo kondisi ini. Dadi Dos pundi? sok sehat sok ora. Oh. Lah kok saged ngoten? Ya kowe ora mesti kowe ora ngerti sing tak pikir ki ora ngerti wong. Kowe iki sik bayi kok dadi ki. Nah aku ngomong aku ki sehatku mergo kanan kowe iki urung iso mikir ngono. Oh, Coba karo jumeneng ya. Nggih. Ya kaya apa? Ya sugeng dalu karo para penonton ta. Nggih, saderengipun sugeng dalu para warga masyarakat Mbujel Kediri lan khususipun kagem Bapak Perangkat Desa lan Bapak sinten wau Rama? Pak Sujoko. Nggih, Bapak Sujoko Adi. Ah, Sujoko Adi Purwanto. Nggih, wilujeng dalu Bapak. Ingkang pundi to? Lho, piyayi sing gedhe wah kowe ora ngerti ya. Dereng kepanggih lho wau. Iya, mengko sesuk sungkem karo panjenengane ya. Oh, ingkang agem baju putih menika. Heeh. Nggih, sugeng dalu Rama. Nggih. Kuwi sampean kudu mbopo karo panjenengane lho. Terus pundi? Dadi Pak Joko kuwi wis nenarke pirang-pirang paranggana pamane genduk Niken Sailindri. Nggih. Kene Ajijah barange dikondangne karo Pak Joko. Buanik barange kondange mergo Pak Joko. Dadi sampean tak suwun iki ngaturke wujude bawa sik ya. Nggih, saderengipun kula pengen ndongaaken warga masyarakat Mbujel. Oh, didongake kena iya to. Nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan kawilujengan. Amin nggih Bu. Bagas kuwarasan, kathah rezekinipun lan barokah sedayanipun tambah jaya. Amin ya rabbal alamin. Ya. Nggih, Rama. Ngene iki lho. Sindene awal ngene iki. Aku ki Awal Ajijah biyen pripun? ya ngene iki Ajijah biyen ki. Bareng saiki malah bubrah. Bubrah Mergo terus pundi to Rama? demen karo kami tuwa. Ya bawana sing kepenak sing iso nganyut-anyut iso narik kawigaten ya Cahayu. Nggih. Kaya napa diaturke bawane? Napa niki? Awe bawamu sing biasa kulino sing sampean remen apa? Tapi niki wau wonten pamundutan Rama. Apa? Pamundutane surat niki wau lho wau diparingi kula saking Mas Gavin wau. Niki lho Rama. Tegese lagune iki lagu kasar apa halus? Niki Dek Lintang request nemu Lintang. Terus nemen Lintang dan Nandasari. Ninggal katresnan Porborini dan Lintang. Bojomu tak silie Nanda. Kowe sing njaluk kuwi sapa? Niki Ora usah kok turuti kok nanggap dhewe. salam buat penonton Kelurahan Bujel dan Bapak Joko. Semangat berjuang 78 tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Dari Febri Posari saking Mas Febri. Oh, saka Mas Febri. Nggih. Ya engko gampang diaturke. Lagu nemu ki saiki ya urung penak to. Engko. Ndados pundi? Saiki bawa sing Oh, bawa halus. rumiyin. Dadi urut-urutan ki penting. Aja grudak-gruduk. Bawa napa niki Rama? Bawa kowe upama bawa ngono tak pilih sing kulino bawa apa? Aku seneng aku pelok Cahayu. Oh. Nggih. Upama bawa sesideman kowe piye Slendro? Nggih, mboten napa-napa. Ya. Kaya ngapa bawa Slendro? Pelok kok slendro. Slendro kuwi ceritaku sesideman ki. Oh, sesideman. Iya. Demi lah to Rama. Eneng bocah desa kedanan aku ngono. Nggih. Masa lalu nggih Rama. Iya. Oh aku guyon karo sampean ya sik bingung lho nok. Lah dos pundi? Kula tasih alit lho Rama. Iya maksudnya ki lek ngguyone sampean piye ngono ya pekewo. Wong aku ki wong sungkanan ngono lho. Rumiyin kula nderek jenengan lho digendong-gendong kalih Cak Komet niku tasih imut kula. Oh ngono ya. Nggih. Ya kaya ngapa bawa sesdeman.
Neno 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 nano neno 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 nano kang olah budaya soban menyang kutha nenano bendera terus kayongyon neno nano selendang kuning kang saking wukir ya sinden Sembodra iki ngene iki dadi Sembadra napa niku Rama? lembut ngono. Lembut. Dadi ora kenek sampe iki nembang nemen barang iki ora Lho kenek. kenging kula nggih saged lho Rama jenengan niku pripun. Saged kula. Ngengkel. Iya maksud iki nek karaktermu ki lembut Oh, lembut, ngono. nggih. Dudu bocah kasaran ora. Nggih. Dadi nembang Mangkupura ngae ora itu. Mboten pantes nggih Rama. Enggak pantes. Oh, nggih. Receh cah omongane. Swara kurang permana ing wasisang ngungro. Dadi kuwi critane ana sinden saka desa. Nggih. Terus lunga ning kutha ki dipek karo wong sugih ngono lho. Oh nggih. Lajeng Suarane sinden ki kurang apik ngono. oh kirang apik. Terus diopeni karo wong sugih, Nggih. lah dalane aku. Lho, lewat jenengan. Ngagem perantara to. Wah, kowe iki urung mikir kowe iki. Terus Kedhisik pundi, ngomong Rama? urung mikir ngono. Neno nano Angungrung marang bendara Tiah Sulistya bijar ngincangake alis terus resna sesideman Hei!
Yut. Yo. Oh, Urip ana kutha Yo.